Lengkung Wah. Lengkung ae. Nggih. Waduh bagus tenan. Engko ge udah anake Petro. Sah ya, Tru. Lho kok sik. Ya, Tru, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tak manana. Nggih. Sah ya, Tru. Lho kok sik. Kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kok jaba nyumbang ya diidep-idep nyaur, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kuwi. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Sile kurangane so nek kowe mantu meneh. Aku mantune iki mung sisan iki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Tru. Yo. Wis ora mangan lho kok. Ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Arep mantu ra omong-omong. Arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa? Anggepe aku ora nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa ngono piye? Nyun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyun ngapura. Setan, mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggepe aku ora nyumbangno piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula Lengkung Wah. Kula Lengkung Wah. Lengkung ae. Nggih. Waduh bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Wah, jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Iki anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Iki nek gareng iki Nolawati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Mule piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo anakku elek dhewe ya mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolawati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun nonton to Den kula. Kula malah carane kaya ngenten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku saurarane wong tuwa sing sembodo. Emoh kula nek carane ngonten iki emoh. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah raisinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki rasa werna-werna. Wah. Nolo gareng dalam. Lar duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimbi. Nyo. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok meng selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro. Nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampan ana sisan. Titipane Sembodro nggih matur nuwun. Ayo ora dinjen lho Tru ora. Iki ya kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh Petro Iki nyonya bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampan. Juwun ya Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tampani reng ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Meng ditulisi kamu belum beruntung niku.
buyer. Yem. Aku buyer. Petro. Maput meneh. Wong iki nek darah rendah ya kaya ngene iki, titik-titik pet-petan. Mas, pungu. Nek nangekke iki ora nggon meteng. Mas, wungu. Nah, tangi aku. Aneh-aneh wae senengane ora. Nek wong liya wae karuane nggonku ngurus. Kok dadi iki piye to, Nak? Nek dilemu dolan. Kowe dolan ubyang-ubyung karo anake Petruk kae. Nanti lemu tumindak. Mulane sono nek dijak sesire anake Petruk malam Jumat Kliwon ki aja menyang. Terus anake Petruk tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya, genah wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti meng klecam-klecem nang omah. Petruk. Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Walik. Getih lereh. Getih lereh antara sedulur tak lakoni tenan. Petruk, aku ora iso mulang karo bocah Nandra. Aku iki iso kiraine wong tuwa ora bakal ilang trawase urip, Tru. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang, Petruk. Ora iso ngandani anakmu, pecel dadekke 40. Njaluk mangan nuthuk meja. Lah. Apa? Minta minum Kang Togog. Minta minum. Apa? Soda gembira Kang Togog. Aku jenenge ora lara nek kowe iki mbeborosi kowe. Ngombe kok soda gembira. Njaluk Kang Togog. Nek ora aku mati Kang Togog, aku mati. Yo tak goleke. Wah jan wis. No. Wis gek dombe. Matur nuwun ya Kang Togog. Wis gek njaluk apa meneh. Mangsaku kok aneh-aneh panjaluke. Kang Togog. Ngopo? Aku tak omong karo kowe ya Kang Togog. Ning nek omong-omongan ku aja nglekar. Omong-omongan ki sing sopan, sing tenguk. Aku men ngerti kowe duwe karep apa. Aku jane iki mung duwe pepinginan kok Kang Togog ning kok kayane ora klakon. Mongko nek ora klakon leh kulara iki arep tak rasak-rasakke tenan men babar pisan tekaning pati. Sangkeme. Wong ki aja sok ngrasani mati. Mati urip iki gumantung karo panguwasane sing gawe jagat. Nek kowe nglalu kuwi nyawamu ora tinampa dening sing gawe urip, swarga ditutup, neraka ditutup. Kowe sok maning ramyang turut jagat manggon ning kayu watu, manggon ning kretek lan sak piturute wekasan papane dadi angker. Mergo kenggonan sukma sangsaran. Ora jane pengen apa? Aku pengen
Happy wedding. Apa? Aku pengen rabi Kang Togog. Lung. Mbah laleman. Wis 25 kok. Arep rabi. Sing jeneng wong rabi iki ora digawa umur kok. Aku pengen rabi kok. Ora dono. Oh mendem apa lho? Ora rabi ku rabi karo sapa? Aku duwe incengan putri lho kok. Putri sapa? Putri tidur apa? Ora Kang Togog. Lah sapa? Aku duwe incengan ya kuwi jenenge Nalawati Kang Togog. Nalawati anake sapa? Ora apa sira apa kowe? Ora ngapur apa. Nalawati iki anake Gareng Kang Togog. Aku lara iki gagas uripku pengen dhaup karo Nalawati Kang. Nek Kang Togog ora mituruti penjaluk aku tak mangkat dhewe. Tak jaluke Nalawati nek ana muringe Panakawan patiku tak ikhlaske ora apa-apa Kang Togog. Lung sabar lung. Aja nekat. Sadar. Nalawati iki padha karo urak putumu dhewe to. Aku kok dadi nekat. Oh putune dhewe kok diarah-arah. Ora putu ora simbah Kang Togog, pokoke aku pengen dhaup karo Nalawati. Aku terna mrana ya Kang Togog. Sik, wah jan wis. Wah aneh-aneh wae penjaluke mbilung kowe gundule atos. Njaluk rabi karo Nalawati. Pokoke nek kowe ora minangkani penjalukku pisah le seduluran. Ora ana Togog, ora ana mbilung urip dhewe-dhewe. Yo. Tak pinangkani ning le mrana aja wujud mbilung. Mengko nek kunangan anak-anake Semar kowe karo aku malah kewirangan. Wujud apa Kang Togog? Tak suwunke karo dewa, men kowe ora wujud kaya ngono ya Lung. Wis pokoke manut karo aku, mengko gek mrana cah loro nyoba nglamar karo anake Nalagaring. Iya Kang Togog. Oh, wah jan wis. Langening kalangguan gelar pandhan moncar denon lir kekonang surem sorotetan padang anak anongane ndita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti ya ana enungir. Inggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Kenging menapa Rama mboten kempal kalian Pak Dinala Garing kalian Pak Lik Bagong netepi kewajiban inggih menika nindakaken goro-goro
Iya kaya aku kowe ya nurun lehmu glece iki nurun. Wong gara-gara kok gara-gara iki cara ngendi? Inggih. Males aku lagian. Kenging menapa? Ngene iki lho. Kadang kala wong ora gelem nyambut gawe iki mergo rasa susah. Ning kadang kala wong ora gelem nyambut gawe netepi kewajiban iki mergo saka bombong pikire. Lah, pikirku kali iki lagi seneng. Aku lagi bungah. Mergane aku nyawang karo kowe wis ndungkap dewasa. Mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak. Nek bapak tangine ora iso esuk, kowe ya mikul garu luku, kowe giring kebo sapi. Mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene kowe kondang nek dadi cah bagus. Bocah nom baguse ora ana sing ngungkuli karo anakku Lengkung, kejaba mung anake Petruk. Ning ewadene kowe ora isin mikul garu lukune, ngiring kebo karo sapi, kowe ngluku sawah nggarap Tegal. Lah iki lho, Kok. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngandikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki merusal bedugal, ora ngerti tata krama ki wong tuwa kaya diloropoke ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabekti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur ya unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan. Ya ngono kuwi sing disebut anak anu nganindita iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Menapa ing kula tindakaken menika awit saking panggulawentahing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Heeh. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora usah melu kanca-kancamu, ora usah melu rombonganmu, ora usah melu kanca-kanca sakbarakanmu sing kerut-larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis ora usah melu sing werna-werna, pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae, sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Inggih ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrana-mrana wis. Pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu, mula gula wentran. Ngono. Resik ana, open ana. Aja dumeh kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diiris-iris satine. Nggih, Kanjeng Rama. Ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban aku tak sowan ning negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine, iki nek aku ora nusul bapak Semar ning negara Ngamarta, ya mbahmu Badranaya engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasar wingkeng bengok-bengok saing katebian nengke kelurahan Ala Gareng. Petra kowe iki menungsa apa iblis? Ora njimpe. Jebul ketoki sedulur ning kowe mentolong ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong-monyong. Sik Kang, sik. Kakang neng ngopo? Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan. Ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, Tra? Kene mapano tak bendo ndasmu kene.
Lho arep dibendho sirah iki aku salah apa aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak impet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen di bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana hubungan dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendruk. Wetenge blendruk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Mateng. Lho, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora. Waton kang klekop ngomong sapenake dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tumindak kaya ngono ki Petruk ya melu isin, Kang. Kowe wong tuwa sing ora iso mulang karo anak. Arep Nolowati kae ponakanku kaya anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang aku ya wirang. Keplak sirahmu dal kowe. Sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sapa sing ngetengi? Wak golekane. Sapa wani ngetengi anake kakangku? Aja takon tok ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begok-gok ning mburimu kuwi. Sapa? Anakmu. Lengkong kesuma. Mbok ya dikandani ta, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat mbakyune dhewe. Dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Weh lah dalah ku arepe. Kong wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi Mbak Yumu. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak nek bapak wis lengser li dadi ponokawan kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng Mbak Yumu. Le gawe pripun? Ngono wong seneng-senengane sok ndelok HP kok. Le gawe pripun? Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi, selak. Ayo wis entuk penake kok. Wah, lengkong menungso ora tatanan bagusmu bagus kong. Ning wah. Tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isen aku Tru, anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe. Wis ben. Di anak lanang nek njlomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit karo anak. Aku iki atur kon minggat ki piye? Aduh cilaka iki. Wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu meteng tenan. Meteng yakin wong blendhok kok. Engko mbok dipresake sik ngono menawa lara apa piye? Weh ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku, nek nganti anakmu ora meteng, engko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Awak dikira aku ki ngapusi. Ayo, nek ora percaya tiliki. Ning omahku nek anakku meteng kowe piye? Tanggung jawabmu. Dileki sik. Yo.
Suram-suram Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumbal kocam ranyo maratani ora nyono babar pisan. Lah kok jebul keteman lelakon sing kaya mengkene lengkung. Wis diati-ati nggone mlaku utawa nggone mlaku paribasan tak jinjit-jinjitake. Ewadene lah kok isih keteman lelakon sing kaya mengkene. Aku nyandung nrimpet lelakon ingkang bebangeri marang asmaning wong tuaku. Tinimbang lengkung mung dadi wiranging wong tuwa. Dewa kula nyuwun dalaning pati kemawon sampun boten pantes kula gesang wonten ing alam padang Jawata. Berkencang warudayang Bapak. Maraenos mubang wang aruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca kencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe aja kaya ngono ya Nger. Kita yen golek dalaning mati, kita tegese mati nista. Mong mati nista kuwi sukmane ora tinapa dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Sing jeneng titah tumitah ing Madyapada kuwi mesti entuk pacoban. Ya mung kari titah mau iso nampa pacoban apa ora. Titah ingkang ketrima uripe, ingkang bisa nampa pacoban kanthi ikhlas lan kanthi sabar. Nanging yen titah mau ora bisa nampa pacoban mau kanthi ikhlas lan sabar, jroning ati tansah gresula. Tegese titah mau dudu titah ingkang katarima uripe. Mekaten pukulun ya. Kita ulun jarwani ya, Lenggung. Sejatine kita kuwi pancen ora tumindak karo Mbak Yu kita Nalawati, ning ngerti ya, pancen Nalawati ingkang ulun prebeki. Nalawati ulun sebda kaya dene wong Gerbini nanging sejatine Nalawati ora Gerbini sebab Nalawati kuwi pinesti dadi jodho kita mula ewuh kaya Sang Hyang Jagat Giri Pati anggenipun anggone bakal njodhake kita lawan Sinalawati. Mula dawuh kalon panjenengan ulun supaya kita api-api utawa Nalawati etok-etok meteng supaya iso dadi srana gathuk kita kelawan Sinalawati. Pukulun mekaten iya. Nah ingaten menapa sampun pinesti jodho dawuh kula menika Kakang Mbok Nalawati kuwi wis tinulis ana ing kodrat lan pesthi ingkang ditata dening para Jawata. Lajeng kula kedah kados pundi? Ya kita ning omahe Gareng. Sadurunge wong atuwa kita nala Gareng karo Petruk tekan omahe nala Gareng, kita kudu wis tekan kono, kudu wis runtung-runtung, renteng-renteng karo Sinalawati. Menawi Kanjeng Rama duka, ulun jampangi laku kita les-les. Sing tekan ana ing bali wis maning wong tuaku Kakang Mbok. Menapa leres paduka Kakang Mbok pinanggihan lan wang kula Narada tumuli paduka dipun cipta kados dene wujuding tiyang Gerbini. Iya pancen mengkono. Ing mekaten kula ginampi dawuh timbalanipun Iwang Pikula Narada. Bilih kula kinen sowan Kakang Mbok samangke Iwang Pikula Narada ingkang badhe jampang itu ingkang badhe paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula lan tiyang sepuhipun Kakang Mbok.
lan ngendikanipun Kakang utawi Wangpi kula Narada bilih Kakang Mbok Nalawati menika dados judul dhaupipun ingkang rayipun lengkung. Mung rasamu kepiye Dimas? Kula namung kantun nderek dawuhing Jawata. Sakmangke kula badhe nyuwun priksa raosipun Kakang Mbok kados pundi. Jer kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu dilakoni. Turya dasare ora ketang sithik-sithik wis ana bribik-bribik. Rasa tresnaku marang kowe Dimas. Mula siadi matura rasamu piye? Kula ugi mboten benten kaliyan Kakang Mbok. Mboten ketang sekedhik raos tresna menika sampun wonten. Mugi-mugi sakmangke menawi sampun gathuk tuwin mathuk manahipun saya angrembaka, saya kathah tuwin saya ageng tresna kula lan paduka Kakang Mbok. Asing jeneng aku wis ngandani karo anakku lho, Tru. Ha iya. Nek nganti ora nyoto aku ora seneng. Ayo. Lho. Kuwi apa ora demit kuwi? Ditundung karo bapakne minggat kok nyilingker pager. Lah kok wis iki kedhe jejer iki piye ta iki, Tru? Kung wonten dawuh. Kowe iki maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe takon minggat kok malah mlayu ning omahe Pak Demu. Kowe njajari Mbak Yumu iki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon. Karepmu piye? Apa ora isin? Hah? Iki nek ngene iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok ngepek nggo ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur ki ora apik ora apik, Kong, ora apik. Ah, nala gareng Petruk aja kaya ngono. Resik kita aja senengen karo Atmaja kita. Kita aja ngunek-unekke karo Sinalawati aja karo lengkung. Bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput Bu Kulun? Lho kok mboten luput Bu Kulun? Ngene ya. Nalawati iki pancen dadi jodoh dhauping lengkung ya mung Iwang Kulun jagat Giriprati kabingung nggone bakal njodhokake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan kalih panjenengan ulun didhawuhi supaya nyipta Atmajane Nalagareng Sil Nalawati kaya dene wong meteng supaya ngaku yen to ingkang ngetengi lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud ya ulun ingkang gawe lelakon iki panjenengan ulun sutradara. Dewa ya aneh-aneh ya rek kaya iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja ndukani karo Atmaja kita aja nduk sengeni. Iki pancen wis dadi jodoh dhaupe, engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang Sinalawati. Nalawati ya tetep perawan kaya adat sabene. Aduh, tiwas nggawa bendho barang. Waduh, bendho kemana endi ya, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kaya waduk makelangan bendho barang. Wis ngono ya. Bocah loro iki jodhokna ya, Nalagareng karo Petruk. Aja mbok pisahake, ya iki mergo wis dadi jodoh dhaupe. Nggih, ngestaken dhaup. Nggih, ngestaken dhaup pukulun Pak, mboten mangan nggih. Ayo karang wis dadi jodoh dhaupe kaya Tru. Ah iya. Ya muga-muga saking nama wadah warahmat. Ah sing diharo ya subara ayo ora ngene iki dienggo nyingkat wektu gamelan muni karo omong-omongan. Iya. Ayo ning ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan. Nggo ndhaup ki anake awake dhewe iki mergo ki gedhen, aku ki sedulure akeh, kancaku akeh nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih, ngestaken dawuh. Apa wae pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis rasa dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Mentok pitik bebek bleh kabeh pokoke. Engko kowe kari niteni tek sapa. Ngono nek ra iso nyaur sing di omah dijak mangan liwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe ning kaya wis ben ora ngono kuwi. Weh lah, Tru. Kae ndara-ndara Pandhawa ta kae. Heeh ngono.
mantu ra omong-omong. Arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa? Anggepe aku ra nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa napa piye? Nyuwun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyuwun ngapura, setan, mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggap aku ora nyumbang no piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae? Nggih. Wah, bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Lak jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojo kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki. Nolawati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak bae. Mune piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya, Mar. Mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolawati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten makmun nonton to Den kula. Kula malah carane kaya ngoten niku. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Mah kula nek carane ngoten iki mah. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah raisinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki ora sampurna-purna. Wah. Nolo gareng dalam. Lar duwe gawe mantu, nggih. Aku dititipi Arimbi. Nyo. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampanono sisan titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, Tru ora dinjen lho, Tru. Ora. Iki kae kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro. Iki nyo bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampano. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tampani reng, ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka, tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung ngene piye? Menungso ora tatanan. Ya, Tru, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tampanana. Nggih. Sah ya, Tru. Lho kok sik kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kok jaba nyumbang ya diidep-idep nyaur, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kowe. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Lek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Iki mantune iki mung sisan iki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Tru. Yo. Wis ora. Ora mangan lho kok. Ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wedok. Hai!
Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kakang Mbok Nolawati ical Kanjeng Rama. Waduh lah piye rek? Anakmu ilang e. Loh, ilang kena apa lah aku tak tutupi e. Ilang mbok kena apa aku rada. Wah, lah pripun iki Ndara? Arjuna golek ana kono.